Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalu Lailatul Nisfi min Sya'ban, malam tanggal 15 bulan. Kanjeng Nabi mila dawuh, khamsu awqatin la turaddu fihinna du'a. Ana wektu 5 sing nek kanggo ndonga dungane ora bakal ditolak karo Allah. Sing kanggo nyuwun penyuwunane ora bakal ditolak, yakni penuwunan pun bakal ditampa dening Gusti Allah. Wektu 5 kuwi apa wae Kanjeng Nabi dawuh setunggal nong tiap-tiap malam Jumat. Nomor kali nong malam bodo Idul Fitri. Nomor 3 nong malam bodo Idul Adha. Nomor 4 malam tanggal 10 bulan Muharram atau bulan Suro. Nomor gangsal malam tanggal 15 bulan Saban. Niku nek kanggo ndonga wektu 5 niku ngendikane Kanjeng Nabi dongane ora ditolak karo Allah. Mila kangge persiapan sok malam Ahad awake dhewe monggo do nata penggalih awet sakniki. Napa ora semang angel-angel. Nek cara Mbah Kyai mbiyen wong sepuh-sepuh mbiyen lek marai nek malam tanggal 15 ruah kuwi engko lebar maghrib do mujahadah. Apa maca surat Yasin kaping 3. Paham lho mboten? Mboten saged Mbah Kyai ora iso maca surat Yasin ya maca kulhu. Ping pira ora semang ditung. Teko angger sing maca Yasin ping 3 rampung sampean lek maca kulhu leren. Ora semang ditung. Wah kulhu nggih mboten apal. Wong Islam kok ora apal kulhu pancen semangsane wacake kulhu. Ngoten nggih. Niku maghrib tekan isya digunakake nggih mujahadah. Penuhunane karo Allah ora semang angel-angel. Njaluk paring ana slamet donya slamet pun niku kena kabeh. Paham mboten? Niki cara tindakane tiyang sepuh riyin. Anjur kok nek wis lebar isaan do kondur sik. Ngopo? Ayo sak karepmu. Ya. Mengko nek wis lebar isa kuwi monggo. Lek mujahadah arep dhewe-dhewe nang omah ya kena. Arep bareng-bareng nang masjid nang musala ya kena. Kantun sak kersa panjenengan. Ning ora semang do nindakake salat sunat apa-apa. Bab nek nindakake salat sunat pamane salat sunat nisfu Sya'ban nang malam tanggal 15 niku ulama ngukumi bid'ah. Bid'ah niku tegese ora ana dalil dasar pokok saka Kanjeng Nabi. Malah ora utama. Dadi nek arep nindakake salat sunat nggih monggo, ning sing wis kaya biasa diajegake. Upamane sok malam Ahad kuwi ora semang salat sunat apa-apa ning turu gase engko tangi rada setengah 3 apa jam 3 anjur salat tahajud iki ora apa-apa. Paham mboten? Sebab ngeten ana hadis sing kula tingali Kanjeng Nabi dawuh nang suwiji wektu malaikat Jibril rawuh nang ngersane Kanjeng Nabi. Ngendika Kanjeng Nabi, monggo panjenengan kula aturi wungu anggenipun sari. Perlu nindakaken mujahadah dhateng Allah. Awit dalu menika Gusti Allah mbuka pinten-pinten lawang rahmat lan nurunaken pinten-pinten rahmat. Kanjeng Nabi matur dalu menika dalu menapa to malaikat Jibril. Dalu menika dalu nisfu Sya'ban. Mula panjenengan kula aturi jumeneng nindakaken salat ndedonga dhateng Allah
Lajeng akhiripun Kanjeng Nabi wungu nindakaken salat sunah. Terus ndedonga. Adungane ya werna-werna Kanjeng Nabi lek donga. Kula sampean ya niroke ya kisah ora ketung cara Jawa. Ha nggih to? Nek cara kula lek donga teko sing gampang kok nek malam nisfu Sa'ban pamane wis wiridan mau tahlil kon donga ya Allah Gusti mugi-mugi kula menawa panjenengan slamet donya slamet akhirat sak anak putu kula lan mugi-mugi kula menawa dipun paring pangapura sedaya dosanipun awit kula menawa kawula ingkang kathah dosane aku nek ndonga teko ngono kuwi kok yu cara Arab ora patek apal kok kula sing ora apal cara Arab kuwi sapa ha iya ora ndonga teko cara Jawa niki malah awake dhewe ngerti karepe insyaallah diterima karo Gusti Allah. Paham mboten? Besok malam Ahad. Malah ana ulama ingkang ngendikaken nek malam nisfu Sa'ban niku nek cara cah sekolah mangsane pergantian rapot. Jadi ngamal sing nisfu Sa'ban sing tahun wingi tekan nisfu Sa'ban sing saiki iki bukune ditutup. Diaturke nang ngersane Allah diganti buku sing anyar. Engko diseni amal. Lah iku garek kula sampean niku nang bukune ditilangi akeh alane apa akeh apike. Mula ulama anggenipun dawuhaken nek senajan akeh alane ning mula nek malam nisfu Sa'ban iki ditutup dokeh-okehno istighfar. Jadi yang senajan akeh alane nek tutupane nganggo akeh istighfare insyaallah kula sampean mati samung-samungsa tetep husnul khotimah. Amin. Paham mboten? Dadi sok malam nisfu Sa'ban kuwi nek ndonga sing paling penting sadurunge ndonga niku lek maca istighfar niku sing kathah. Ping pira sakarepmu sak kuatmu. Arek 100 luwih wong pancen kuwate mung 100. Arek 1000 monggo. Sakuwate ati anggere ikhlas aja dipaksa nggih wonten nek kula nyuwun sewu lho Kang pancen awak kula tak latih nek pendak bengi kuwi nek dong gelem lho kuwi awak tak kandhani nek bengi iki nek tangi salat kuwi lek wiridan ki lek maca istighfar kuwi dicokeh-okehno ha ping pira. Ayo syukur kuat ping 1000. Wah kok ora kuat ayo tambahi. 1100 tambahi meneh. Dadi akhirnya tak nyang niku alhamdulillah. Angger maca istighfar niku sak mlebar salat dalu paling sithik tak jajal maca ping 1333. Kok ya paringi enteng lho Kang. Angko selawate ya teko 1333. Zikire ya 1333. Terus apa meneh? Ya Fatahu ya Alimu iku ge njaluk ngelmu. Ora mangke-akeh 333. Terus apa meneh? Ya Wahabu ping pira 1333 iki ben rezekine lancar. Dadi tak kompliti. Niku angger tak tindake lekas niku jam 3 lekas salat salate nggih pun kula aturke ora semangokeh teko tahajud 4 rakaat terus tambahi salat tobat 4 rakaat tambahi salat mutlak 4 rakaat njur tambahi meneh salat hajat 12 rakaat ngono lho jajal aku ya gak ajar kalau tak ngomongke tak ajar ayo bareng-bareng gua gak ajar kok niki dadi urung iso gak ajar gua harus rampung le salat niku dadi tak hitung salate niku 24 rakaat tahajud 4 rakaat tobat 4 rakaat salat mutlak 4 rakaat salat hajat 12 rakaat niku terus wiridan niki wiridane wau kadang-kadang tak mukodimai nganggo surat Ikhlas ping 100 surat Falak 100 surat Binas 100
engko njur terus maca istighfar 1333, selawat 1333, zikir 1333, ya wahabu 1333, ya fatahu ya alimu. Niki tak hitung anggere lekas jam 3 salat niku mangke jam 4:30 rampung. Dadi kurang luwih mengkar tengah jam kok, Pak. Ya. Niku angger jam 4:30 rampung, nganggo terus 4:30 salat fajar. Lebar salat fajar, wiridane cara dawuh Kanjeng Nabi kon maca Fatihah sepisan, ayat kursi sepisan, njur maca istighfar. Istighfar monggo sak kersa panjenengan. Nek aku tak ajari istighfar mung ping 3. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ping 3. Terus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin ping 3. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ping 3. Niku lak nirokke Nabi Yunus, nirokke Nabi Adam. Sing Rabbana dzalamna istighfar Nabi Adam. Nggih mboten? Nek wis kuwi terus ditambahi meneh astaghfirullahaladzim min kulli dzambin na'lamhu aw lam na'lamhu fi lailin wa naharin. Kuwi ping 3. Terus yang terakhir astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali jami'il mu'minat muslimin ping 3. Terus ditambahi meneh Kang, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ku ya ping 3. Terus sing terakhir maca selawat ya ping 3. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa Adama wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin sholawatullahi wa salamuhu alaihim ajmain. Niku ping 3. Maca selawat niku ping 3 sampean diganjar padha karo maca selawat ping 12.000 lho, Kang. Wah, alhamdulillah ya oleh dungane sampean tak ajari iso pendak bengi. Engko bar kowe terus ndonga. Dungane ya piwulange Kanjeng Nabi. Allahumma robba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil wa robba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma ajirni minan nar. Niku ping 7. Terus ditambah Allahumma adkhilnil jannah. Iku ya ping 7. Iku mati sak mongso-mongso husnul khotimah. Iku angger tak lakoni ngono iku engko terus jam 5 kurang 10 menit rampung, Pak. Ah terus kula gek munggah jamaah lho. Ya aku tak pikir-pikir aku nglakoni ngene ya kok tak teka-tekake wong ya tangen-angen wis ora suwe kok. Kula cara nglakoni ngoten wis ora nganti 50 tahun kok. Ayo ora. Nggih mboten. 50 dina mbok tekan mbok ora. Niki mula monggo kula namung ngajak sareng-sareng dateng panjenengan daya awit sakniki nganti tekan sok akhirat. Muga-muga awake dhewe iki iso bareng-bareng. Nang donya bareng-bareng ngaji, engko nang akhirat kumpul bareng-bareng nampa syafaate Kanjeng. Allahumma amin. Kula ora janjeke apa-apa kok, ngejak monggo bareng-bareng. Nek arek janji ora wani sok mlebu swarga. Gendolan sarunge aku ora wani. Ora wani aku. Nek ana kiai sing ngono kendelen iki. Ngono kuwi mbah kiai mlebu swarga mbah ora. Engko nek sampean gendolan sarunge kula mau kula ora mlebu swarga malah konyol ya. Nggih mboten. Kula namung ngajak monggo awake dhewe urip niki bareng-bareng adang-adang ridane Gusti kanthi maca-maca kalimahe Gusti sing wis dipulangke dening Kanjeng Nabi. Dadi ora mengarang dhewe wis paringi piwulang karo Kanjeng Nabi. Insyaallah angger dilakoni wae. Iki engko arep diparingi istiqomah. Amin.
Mula kalau wingi sore lari-lari niku lak nganake pengajian alumni. Tenggen kula mriko bar luhur niku nganti tekan asar rada sore niku lak pengajian alumni. Lari-lari alumni do teko. Alumni iki tegese sing mondok wis do bali niku. Mboten kathah wingi niku sing teko kurang luwih ana 600-an lari. Aku lho kon ngomongi, aku lho sanjang kali adik kula sowan kono kowe sing pengajian, aku tak ndonga wae. Astu saampunipun, kula nggih namung sanjang kali anak-anak niku. Aku arek ora mulang ngaji kowe. Meng kowe arek tak tinggali donga piwulange Nabi Ibrahim. Lah terus kula lak ndongeng. Nalikane Allah ngangkat Nabi Ibrahim dadi Khalilullah. Diangkat dadi kekasih Gusti. Niki lah malaikat kata sing protes. Gusti Ibrahim niku lak gadah bojo. Ibrahim niku lak gadah bondo kathah. Kenging napa kok saged diangkat dadi Khalil? Patute sing diangkat dadi Khalil niku wong sing mlarat, ahli ibadah. Ibrahim niku wong bandane kathahe kok diangkat dadi Khalil niku terus pundi Gusti? Gusti Allah ngendika karo malaikat, "Malaikat, aku luwih ngerti timbang kowe." Ngendikane Allah. Ibrahim ku senajan bandane kaya ngono kae, ora ana bondo sak kuku ireng wis sing temempel nang atine Ibrahim. Niku ngendikane Allah. Ora ngandel jajal. Ajeng akhiripun malaikat jajal dadi pengemis. Mendo-mendo wong ngemis sowan Nabi Ibrahim. Assalamualaikum Nabi Ibrahim, kula tiyang mboten gadah badhe nyuwun sak paring-paring wedhus gering nggih purun. Sapi gering nggih purun niku sapine niku ewon gadane Nabi Ibrahim niku nang lapangan wedhuse nggih ewon. Nabi Ibrahim lek ngendika pripun? Kang, aja njaluk sapi gering, aja njaluk wedhus gering ora duwe. Kowe nek gelem maca tasbih subuhun qudusun rabbuna rabbul malaikati waruh wis sepisan kae wedhus sapi nang lapangan ke tak weke kowe seprapat muni ngono. Malaikat maca subuhun kudu wis kae wedhus karo sapi seprapat wek kowe. Nek kowe gelem nambahi meneh tak tambahi seprapat meneh. Malaikat maca meneh subuhun kudu wis kae wedhus kae sing separuh wek kowe, sapi separuh wek kowe. Nek gelem maca meneh, tak tambahi seprapat meneh. Malaikat maca meneh, akhire sing 3/4 diwehke wong ngemis niku. Nek gelem maca sepisan kas, kabeh tak wehke kowe. Akhire malaikat niku lek maca tasbih ping 4 subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh. Terus Nabi Ibrahim wis kae wedhus sapi nang lapangan wek kowe kabeh Kang. Malaikat bingung. Akhirnya matur Nabi Ibrahim, monggo niki kula aturke wangsul. Ora iso aku ora watake wong wis weweh kok tak jaluk bali. Kula niki malaikat salahe malaikat kok semang ngemis. Malaikat lak dadi bingung. Iki arek deleke ngendi kedus karo sapi wong ra omah. Matur karo Gusti Allah. Pripun Gusti mulane mula aku lak wis ngomong Ibrahim ku sugih ning ora ana bondo sing tempel nang ati. Niki lajeng tos pundi wong kula bangsulke mboten purun. Wis kono teko didumke wong-wong kowe. Niku selawat niku namine apa tasbih niku namine tasbih malaikat. Subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh. Niku nek sampean gelem ngajegake maca tasbih niku sithik-sithike pendak lebar salat ping 4 sampean arep diparingi rezeki kaya udan sing temurun. Ngandel ya mati, ora ngandel ya mati. Paham ta mboten? Aku ora kok umuk, ora kok pamer, kula niki tak lakoni. Maca tasbih subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh niku pendak bengi kula waca ping 100 kok Kang. Alhamdulillah tak syukuri.
Kula niki tekan sepene mbok sepeda ora ndek utang kok Kang tenan kok. Estu niku. Ayo sapa sing tak utangi aku? Mboten wonten kula niki alhamdulillah niki termasuk berkah le maca tasbih. Ya mula monggo awake dhewe wong ya butuh donya kok. Wong urip nang donya kok. Nggih napa mboten? Dadi urip nang donya ki ya butuh donya gawe sangu iki. Ha niki dungane antawisipun kula sampeyan nek kepengin diparingi rezeki sing ora ana pedote nderek ngendikanipun Nabi Ibrahim kon ngajegake maca tasbih niki wau subuhun qudusun rabbuna rabbul malaikati war muga-muga Gusti Allah ngijabahi awake dhewe diparingi lancar rezekine ben bisa istiqomah ning ibadah. Wong nek potongan kula lho niku nek sampean nombah. Kula niki nek muni lesu dasar ora ndek dhuwit rada masuk angin. Ngono ku nek kon salat ya rada aku Kang. Sapa? Leres lho mboten. Nek muni wetenge wareg dasar ndek dhuwit awake waras ki mesti jak ngaji rada. Terus mboten. Dadi kita niku nyuwun karo Allah muga-muga dadi lantarane awake dhewe nindakake ibadah bisa istiqomah. Allahumma pun niki mawon lan insyaallah pengajian Selasa niki jeh ping pindho. Sok Selasa jeh ngaji njur Selasa ingkang mburi katamanipun. Muga-muga kabeh paringono panjang umur sing barokah bisa kita tanjakaken kanggo tambah-tambah golek ridane Gusti Allah sing arep gesangu sowan ngersane Gusti Allahumma. Kanjeng Nabi dawuh kapan wong kuwi temandang ngaji mbuh pinter mbuh ora mbuh melek mbuh ning saka omah lan niate ngaji to lek rene Kang. Ngantuk ngono wong teko dhewe ra njaluk ya. Niki ngendikane Kanjeng Nabi kabeh gegremet sing nang daratan, sing nang lautan lan kabeh wit-witan kabeh para malaikat iki njalukke ngapura dosane wong sing temandang ngaji niku. Kula tak angen-angen nek sing njalukke ngapura kuwi do ora ndek dosa kira-kira lak ya ketampa to nggih. Ha nek malaikat kuwi ora ndek dosa to Kang. Kewan iki ya ora ndek dosa. Nggih napa mboten? Wit-witan ya ora duwe. Insyaallah niki kabeh wong kang ngerlik ngaji niate niat krana Allah tetep bali ngaji ki dosane kelong. Niki ingkang cetha nek ndelok fadilahe wong ngaji mijerek ngendikane Kanjeng Nabi. Dadi nek wis ngerti fadilahe kaya ngono kok kula sampean meh ngaji pendak seminggu pisan kok ora mangkat iki pancen kepengin atine atos. Mau niku lek kandak kita. Qaswatul qulub fi kasratil dzunub. Ati iki iso dadi atos mergo kokean. Ora tau dilongi kok mundhat terus. Mengko jan lek dosa iki lek golek jan teko gamping oleh. Nggih napa mboten? Awong kula sampean iki terus ra apa-apa ngene iki wae. Ora semang wong liya karo anake ngono wae. Kuwi kok terus ra apa-apa kanjur teko anake iki mbah apa perkarane terus wong tuane iki jengkel terus muni aku teko oleh dosa kok piye. Sampean karo bojone Kang. Awak arek madang wis dicepake. Men ora kebeneran lawe kok sing lanang lesu. Ngono cekek dhewe. Ha sing wedok doneke ngono kuwi lara atine apa ora? Ah sing wedok ya muni ya. Ora kok lunggah gelak ya wis.
Iki lah ya teko jan dosane teko to. Sepele banget Masya Allah. Sing jenenge dosa iki tekane gampang banget. Mula nek kula sampean kabeh iki ora do ngangen-angen awake dhewe, ora semangangen-angen wong liya. Awake dhewe iki diangen-angen. Niki lah kula panjenengan iki kula nek tekan ditimbali sowan ngersane Allah sak mangsa-mangsa kok urung duwe persiapan iso babakan tenan kok. Estu niku. Mila monggo. Kita menawi ora ketungguh kaya ngapa ikhtiar kita ditelateni ledo ngaji sak derajat sak pangkat awet tiang ngaji menika nggih kula aturaken ngendikane Kanjeng Nabi sing njaluke ngapura kuwi kabeh malaikat kabeh wit-witan kabeh gegremet sing nang daratan nang lautan iki njaluke ngapura dosane. Jadi paling ora senajan kula sampean lek ngaji iki jan ora mudeng blas ning telung dosane. Paham lho mboten? Jadi tak pikir-pikir nek ora mangkat ngaji kok ya cara akhirate lho niku nek donyane ngono ora rugi. Nggih mboten? Wong sampean ngaji rene ora nggawa apa-apa. Iya apa ora? Bali saka pengajian kene nggawa apa? Ora nggawa apa-apa to. Nek donyane pancen jan ora ana apa-apane wong ngaji. Ning mangke akhirate kula panjenengan ingkang badhe nampi keuntungan ingkang agung. Pancen sing jenenge ngaji, jenenge salat niku tindakan lelakon sing gawe diunduh mengko ana ing krasane niku ora semang tekan akhirat. Wong ngaji, wong ibadah niki engko anggere wis tekan kuburan, mati leboke kubur niku pun krasa. Wis iso ngrasake hasile le tumandang nang donya niki wau. Lah mila monggo kita sareng-sareng ya ditabah-tabahke muga-muga Allah maring ana pembuka. Dateng ati kula sampean kabeh bisa dadi ati sing padhang, ati sing bening, ati sing gampang dijak tumindak taat maring Allah. Niki penurunanipun namun panjenenganipun radhiyallahu anhu paring wasiat dhateng putra santrinipun. Qala Syekh Abdul Qadir Jailani li ashabi ittabi'u wala tabtadi'u. Niki sepisan wasiate. He anak murid niki wasiate Syekh Abdul Qadir. Kowe kabeh ke dadi menungso sing nderek karo apa tindakane para wong sepuh. Artine kula sampean iku lek ngibadahi teko nirokake piwulange wong sepuh-sepuh mbiyen. Mon sanade ngerti sanad ora to Kang? Sanad ki sendeane. Munggahe guru kula sampean ki munggah tekan gurune iki poke guru kula sampean ki tekan Kanjeng Nabi. Kula sampean ki ngibadahi kon nirokake tindak lampahe wong tuwa-tuwa niku. Wong sepuh mbiyen ki priye to? Ayo le salat do jamaah kuwi termasuk tindakane Kanjeng Nabi sak sahabate. Ha iki sak bisa-bisa ditiroke. Kanjeng Nabi sak sahabate nek lebar salat ya nglakoni wiridan. Kula sampean ya sak derajat sak pangkat lebar salat do nglakoni wiridan. Kanjeng Nabi ku setiap saat mesti ngaji. Wong Kanjeng Nabi menika nate setunggal wekdal niku mlebet wonten masjid. Niki nang masjid ki ana 2 kelompok. Cara kene sebelah kidul kono sak kelompok, kene sak kelompok. Niki beda-beda. Sing kelompok sebelah kono kuwi kelompoke wong sing padha ngaji. Sing siji maca kitab, liyane do ngrungokake. Sing kene kelompoke wong mujahadah. Do zikir maring Allah. Kanjeng Nabi begitu mlebet prisa ana 2 kelompok niki ngendikane
Kelompok loro iki apik kabeh. Sing siji kelompok zikir maring Allah, nyedak maring Allah. Sing siji kelompoke wong sing ngrembug ilmu agama, ngrembug tata carane ibadah maring Allah. Akhiripun Kanjeng Nabi anggenipun lenggah mboten jejer wong sing mujahadah ning malah lenggah jejer wong sing ngaji. Jadi berarti mujahadah karo ngaji ki nek didelok ganjarane gedhe ngaji. Mongko ora kudu pinter. Ah yo ana to wong sing ngaji ben biyen kesprene ora mundak-mundak. Nggih napa mboten? Ha iki kok Kanjeng Nabi kok milih lenggah kok jejer wong sing ngaji. Niki nuduhake kelompok pengajian itu pancen kelompok ingkang paling utama menggawe Gusti Allah. Awit kelompok ngrembug ilmune Allah, sing ilmu iki mau kanggo nata tata cara ngeling ibadah kula panjenengan dhateng Gusti. Mila dipun wasiataken ittabi'u wa la tabtadi'u. Wis kowe kabeh nek kepengin slamet teko do nderek tindakane para sepuh. Wala tabtadi'u, aja semangcok melu sing model-model. Sakniki masyaallah. Ajaran Islam sing anyar niki werna rupa. Leres napa mboten? Nggih. Sakniki niki pun teng pundi-pundi ana sing ajarane maca Fatihah ki ora semanganggo bismillah. Ya kuwi ana. Monggo sampean arep melu ya luweh. Ya. Iki lah ya ana to. Terus ana meneh. Lebar salat ki ora semang wiridan, Kanjeng Nabi ki ora tau wiridan, monggo. Arep ora wiridan luweh. Niki ingkang kene-kene pancen werni rupi. Lan ziarah kubur barang ora oleh, tahlil ora oleh, maca Yasin jamaah ora oleh. Kuwi ora ana dalile jarene. Ya monggo. Malah kula niku wingenane nembe ditamoni tiyang sebelah kidul Nggarjo. Ya wilayah jeh melu wilayah Nggarjo. Wadul kalih kula, Mbah napa? Ngen kula niku kiyaine kok mboten patosna waras niku. Kok ora waras priye? Pripun wong sakniki niki lare-lare ngaji niku dibubarke niku. Sing mulang niku dispenging mboten pikantuk mulang ngaji. Dadi cacah kuwi ora do ngaji mergo kiyaine niki sing menging. Terus ping kalihipun nyanjangaken nek Kanjeng Nabi ki mbiyen diperintah karo Allah pertama ki salat ki 50 wektu. Tekan akhire disuda dadi 5 wektu. Mula nek wis salat 3 wektu ora semang do jemuahan. Dadi kiyaine niku ya ora tau jemuahan. Iki kiai waras apa ora? Lah niku termasuk model anyar niku kaya ngoten niku nek awake dhewe iki ora ngati-ati engko nek katut sing kok ngono ku iso kesasar kula panjenengan. Mula wasiate Syekh Abdul Qadir kowe iki teko nderek karo sing sepuh-sepuh biyen piwulange priye kuwi do digendeleno. Ora semang melu sing model bab ya pancen bola-bali tak aturke aku kelingan gek tahun 82 zaman kampanye. Kula ndek kenalan kok lare Semarang. Niku kampanye niku nyeritake model niku disingirke. Kok apik to? Model. Wong sing seneng model mesti dedel duel. Oh tak angen-angen pancen tenan. Dadi kula sampean ngibadahi nek melu sing model aja dedel duel kok imane iku lho. Dedel duel lho ya entek to. Kan niki kula sampean ngibadah nek melu sing model-model kok imane iki entek. Saking menika monggo pisan malih
kula mawantu-wantu ngarep-arep dhateng panjenengan sedaya, muga-muga Gusti Allah tansah paring pituduh awake dhewe kabeh iki sada netepi apa piwulange para sepuh-sepuh. Iso digawe sangu mengko sakwise kula sampean kabeh ditimbali ngadep nang ngersane Allah, muga-muga diparingi sangu sing cukup. Ya wong lunga adoh ki nek sangune ora cukup ya keloro-loro kok. Leres napa mboten? Nek ora ngandel dijajal wae wis kono. Sampeyan nang Jakarta teko sangu dit 10.000 tok ora sangu apa-apa ngono pire ki lho. Lah 10.000 ki nek nang bis wae sampean don ki nang Ungaran kok. Nggih mboten. Monggo saka Ungaran tekan Jakarta iki jeh. Aduh, saka Ungaran tekan Jakarta kok mlaku amudar kowe. Nggih mboten. Niki semua adoh niku nek sangune mboten cukup rekoso. Apa meneh kok lunga nang akhirat niku sing luwih adoh ora bakal bali. Nek sangune ora cukup masyaallah. Kula nek dong maca Quran niku ketanggruk nggon ayat sing apa sambat-sambate wong sing tekan kono sangune entek ora cukup niku aduh. Kula niki cok ngesap dodo. Wong nang Quran niku ana sing ngendikake Allah ngendikake. Wong tekan ngersane Allah ora ndek sangu blas. Iki nang kubur niku dereng tekan urung tekan akhirat gek nang kubur. Krana ki ambake niku ora ndek sangu. Nang kubur wis disiksa karo Allah. Dipentrungi karo malaikat. Iki ambake sambat sebut nangis. Nang Quran disebut. Nek ora ngandel jajal dibuka engko diwaca. Ya. Rabbil ji'uni la'alli a'malu sholihan. Nangis dia. Gusti, mbok kula dibalekake teng donya. Kula niku tak melu selasan. Wong biyen urung tau melu kok. Masyaallah. Nangis-nangis matur karo Allah. Nanging apa dituruti senajan lek matur nganti nangis mboten, malah dijawab lewat malaikat kalla. Cara jawane ora usum. Ngerti ora usum? Ana ora usum ki ya wagu. Tegese ora usum ana wong mati kok bali nong. Ha nggih nggih. Wong pancen kae kromol kok kromol ya. Apa jenenge? Kobra siswa kae wae lek ngandani ya ngono kok ya. Ora ana wong mati bali nong donya. Ngono kae. Kae lak njur melek. Ana tak taboke cidor melek. Masyaallah. Dadi wong mati ki pancen ora iso bali nang donya. Masyaallah. Niki nek dirasak-rasake awake dhewe iki monggo lah. Kula niki namung bareng-bareng eling tinilingan. Sebab kula dhewe ya butuh sok nang kuburan tekan akhirate ya butuh slamet. Sampean priye? Ayo to. Ayo padha mulane kae dene butuh monggo do bareng-bareng eling tinilingan. Nggih. Niki wasiate Syekh Abdul Qadir, kula sampeyan kon padha netepi apa dawuhe para sepuh. Amal ibadah ya to nirokake ibadahe para sepuh sak derajat sak ora semangkatut sing model-model. Mengko ndak malah dedel duel. Nek mung dedel duel klambine ngono tuku isih akeh. Iya apa ora? Nek jajal nek dedel duel imane tuku nang ndi? Arek golek nang ndi? Wis mati imane dedel mboten saged. Kula panjenengan tetep kapan mati kok imane ilang aja ngarep-arep manggon nang swargane Allah. Allah ora pareng swarga iki dinggoni wong sing ora duwe iman. Nauzubillah summa nauzubillah. Muga kabeh ahli Selasan lanang wedok paringono slamet. Tekan besok paringono aja dadi kumpul dadi siji
pikantuk rahmate Gusti Allah. Lantaran diparingi tetep iman. Pun niki setunggal. Nomor kaping kalih Syekh Abdul Qadir paring wasiat dateng putra muridipun, wasbiru wala tajazza'u. Kowe kabeh dadi wong urip kedo sing netepi sabar. Dicoba apa wae karo Allah padha netepana sabar. Wong jenenge coba ki lak ya werna-werna ya Pak ya. Ana sing wong urip ki dicoba lara. Lara ki ya coba to nggih. Ana lek lara ora lara ning apa ora ndi dhuwit. Wis tau? Ora ndek dhuwit ki ya coba lho. Jajal nek akeh kondangan kok ora ndek dhuwit jan rekoso tenan ya Kang ya. Nggih mboten. Aku nek ada musim kondangan, sing bentinane wae anake jadwal sekolah, pendhae esuk ngetokke sangu nek ora ndek dhuwit ya mumet e. Nggih nggih. Apa meneh sing anake sekolah nang dhuwur-dhuwur wah ragate pirang-pirang ora ndek dhuwit ya ngresula. Niku termasuk coba kok wong ngono kuwi. Dadi coba werna-werna. Namung wasiatipun Syekh Abdul Qadir, nek kula panjenengan kok dicoba apa wae karo Allah kon padha netepi sabar. Dalam artian nek kula sampean dicoba ora ndek dhuwit upamane sabar. Nenuwun karo Allah, tapi nenuwune iki dibarengi karo ikhtiar. Ha ikhtiare monggo sak kersa panjenengan krana butuhe dadak. Lah ikhtiar sing saka ikhtiar cara lahir ya utang to. Nggih napa mboten? Bisane gelek kecukupan butuhe lah ya. Apa ya kelakon sampean kok butuhe dadak kok jan wis diwani sabar ikhtiare kok nyambut gawe. Engko lek bayaran mongko paling ora seminggu ayo. Selak kepancal sepur. Niku namine pun ikhtiar. Dadi sabar ning dibarengi karo ikhtiar. Niki wasiate satu. Wala tajazza'u. Kowe nek disobohi kon sabar dibareng karo ikhtiar, aja malah ngresula. Ha wong dicoba kok mung ngresula, wae ora ikhtiar. Walah masyaallah. Wong ngresula ki ora ndaki apa-apa. Terus mboten. Sampeyan dicoba ora ndek dhuwit kok ngresula ae ora kelakon ana dhuwit tibus kok langit. Malah nek wong lanang niku upamane dicoba ora ndek dhuwit ora ndek apa-apa kok malah glendrengan wae. Iki kok nek ketemu karo wong sing ora seneng malah meleh-melehke jan teko sakarepe dhewe kok. Rasakno kowe saiki. Biyen kowe iki tak kandhani takon ngepek miyem. Kowe ra gelem mentang-mentang kok mek sulimah rasakno kowe masyaallah. Iki oleh-oleh wong Gersula malah mung diweleh-welehke tok. Mula Syekh Abdul Qadir lek wasiat aja kokean Gersula. Gersula iku ora ngundhaki apa-apa malah ngundhaki do. Leres napa mboten? Dadi sing penting kula sampean kudu meper. Atine kula sampean muga-muga bisa kuat le meper menggak kekarepane hawa. Pancen hawa nafsu niku mboten wonten. Sing ngejak apik niku mboten wonten. Hawa nafsu niku ngejake mesti Allah. Wong kula niku tae ngangen-angen. Wong duwe duit ning pas-pasan. Kepengin arek mbangun omah. Wah, iki nek tak mbangun omah ya urung cukup. Ha terus hawa nafsune niki nyurung. Ora semang dilekasi dhisik, duit iki dundake. Ngundake duit ki sing gelis kuwi tuku nomor. Ha iki hawa nafsu lho yu. Nggih napa mboten? Angko lak dibujuki. Kowe iki nek tuku semene kok oleh semene, nek tuku semene oleh semene mengko ora kangelan men teko tunggoni. Atine niki dilalah dibujuki karo hawa nafsune iki kok leno. Ha iya ya tak pikir ya pancen tuku tenan.
Duit sing persiapan arek bangun mah tukoke kabeh apa pengarep-arepe gedhe. Nek kita tukoke kabeh engko oleh sakmene. Mandang wis nuruti karepe nafsu ditukoke kabeh tekan mayahe bukaan rungokke ora metu mudar cocotmu. Akhire wah cengar-cengir gantung. Niki wong omah nuruti hawa nafsu ni mboten wonten nafsu ngajak apik mboten wonten. Mesti ngajak Allah. Niki sampun dipun dawuhaken Allah nang Al-Qur'an. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu. Nafsu kuwi ora ana sing ngejak apik. Nafsu kuwi kabeh nafsu iku ngejake ngejak Allah, ngejak sasar. Mula kula panjenengan sedaya monggo sing do bisa-bisa lek merangi hawa nafsune. Tansah nyuwun pitulungan maring Gusti Allah. Dados kula panjenengan iki anggere sregep ketemu karo kanca, karo sedulur, sregep tukar kawruh, sregep ngaji, sregep kumpul-kumpul mujahadah, insyaallah mangke hawa nafsune iki iso rada mendho, ora nemen. Nek mboten nate kumpul, mboten nate silaturahmi, mboten nate ngaji, metu kok gogok dhewe angen-angen wae. Wah, hawa nafsune saya mempeng niku mangke. Len godho niki. Mongko nek wis kadung mempeng, mangke kok wis kadung manut kekarepane hawa nafsu, menungso iki kon leren angel niku wis kadung niku. Dibenerkene pun mboten purun. Saking menika monggo Allah tansah paring paweling dhateng kula panjenengan aja nemen-nemen lek manut kekarepane hawa nafsu. Awit nafsu ki ora ana liya ajake marang menungso namung ajak ingkang awon, ajak sing sasar. Ora ana nafsu kok ngejak apik, ngejak nang swarga niku mboten wonten. Sebab nafsu niku sopire setan. Setan ki ora ana kok sing karo menungso kok ngejak apik mboten wonten. Setan niku wis wadul karo Gusti Allah. Gusti kula nyuwun panjenengan paringi umur sak umuring donya. Fa'angdirni ila yaumi yub'atsun. Gusti kula sak anak putu kula mian paringi umur sak umuring donya. Dadi setan ki tau matur karo Gusti Allah njaluk urip sak umuriping donya, sak umuring donya. Karo Gusti Allah kok diijabahi. Fa innaka minal mundharin. Ya tak turuti setan, nek kowe sak anak putumu njaluk urip sak umuring donya, tak turuti. Mula nganti tekan sepriki lak urung tau ana kabar to setan mati. Pun ate kepireng? Sapa sing wis tau oleh susulan? Durung ana setan mboten pecah. Lek mati nesuk dina kiamat. Mula bareng didangu karo Allah, aku kok njaluk umur sak umuring donya ki arep ngopo? Jawabipun setan, la ahtanikanna dzurriyyatah. Kula kepengin badhe ngridu nggodha anak turune Nabi Adam ajeng kula jak dadi kanca kula mapan manggon nang neraka. Sebab setan niku mboten enten sing dileboki swarga, kabeh nang neraka. Mula njaluk umur dawa iki arep nggodha anak turune Nabi Adam dijak dadi kancane nang neraka. Mula kula panjenengan monggo diwarahi nang Quran kae kon muni a'udzu billahi minas syaiton. Kula sampean kok nyuwun bau reksa maring Allah, nyuwun pangreksa maring Allah supaya kula panjenengan ki luput lepas saka pengridune setan. Muga-muga kula sampeyan slamet saka pengridune setan merga oleh pitulungan lan rahmate Gusti. Dadi kabeh mau nek diulak-walik angger diangen-angen mangke kula sampeyan lek ngaji iki yo ngerti manfaate. Nek ora diangen-angen ya mung teko ngaji wae. Engko kadang kena pengaruh Kang napa? Kowe ngaji nang geger wis pirang taun. Ya wis nek 3 tahun oleh apa kowe? Mundhak apane aku
Karena nafsune ayo ya aku tak ngaji 3 tahun kok jarang ndak apa-apane. Nanti ini kok jadi terus mbok leren. Iki akhire nafsune oh iya ya leren wae wong ora mundak. Ah niki naminipun kula sampean iki anu atine niki imane niki gebujuk dening setan niki wau nafsu niki wau. Nah, masyaallah dadi dangen-angen pancen wong urip ki angel. Kula kadang-kadang nek do ngangen-angen urip sing angele kaya ngeten iki cocok niku kula niku gersula. Gersulane ngeten ya Allah. Mbok mbiyen ki simbok ki aja manak metu aku. Kula niku kadang-kadang sok ngeten. Ha ning priye wong wis kadung manak arek bali nang mbokne ya wis ora iso, dasar mbokne wis mati. Ha saiki gelem ora gelem kula menak kedah tumandang tumindak sing kira-kira karo Gusti Allah bisa diridani lan bisa diparingi slamet awit saiki nganti tekan sok akhirat. Semanten ugi panjenengan monggo takjak bareng-bareng ikhtiar nyuwun keselamatan awit donya nganti nek kula gadah keyakinan Pak awake dhewe iki uripe sing uripe sapa? Leres? Kula sampean ki diuripe karo Allah ki karo Allah dicukupi sakabehane. Rezekine, kesehatane iki dijamin karo Allah. Ngandel ora Kang. Dadi kula sampean iki nek ora dicukupi rezekine karo Gusti Allah, alah arep nyambut gawe kaya ngopo? Ora bakalan kok sampean ki oleh bondo. Leres mboten? Dadi kabeh iki sing nyukupi Allah. Ming karo Allah kula sampean ki disaranke kowe iki pangan sandang tak cukupi ning ana syarat napa ikhtiar. Rupane nyambut niku namung ikhtiar. Nyambut gawe ku ora jaminan oleh rezeki lho Kang. Pitados napa mboten? Wong kadang-kadang nyambut gawe mentuk dene pancen karo Gusti Allah, ora dijamin rezekine ya ora kasil kok. Wingenane kae sapa sing nyambut gawe nang Magelang dadi kuli tukang batu kae. Walah jan mangkat gasi sangu tempelan keto bali sore ngarep-arep sok setu bayaran lah ngono to. Ane wong karo Gusti Allah pancen ora dikersake dilalah pas mangsane bayaran pemboronge minggat. Masyaallah. Ana ora? Lah iya iki jane rezeki pancen sing ngatur Gusti. Mila saking menika monggo awake dhewe sing akeh le DP karo Gusti. Pokoke anggere ngibadah niku direksa, le zikir karo Allah aja lali, istighfare diokeh-okehi, mergo kula sampean ngrumangsa dadi kawulane Allah sing akeh dosane, insyaallah mangke kita badhe dijamin karo Gusti Allah donyane nganti tekan akhirate. Allahumma amin. Gusti Allah paring dawuh wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Gusti Allah sampun mutusaken kula sampean menungso iki lak makhluke Gusti Allah ya Kang ya. Kita-kita ki sing gawe sapa? Kula sampean kuwi makhluke Gusti Allah. Mula Gusti Allah dawuh Allah wis mutuske kula panjenengan para menungso iki urip nang alam donya iki aja pisan-pisan padha nyembah liyane Gusti Allah. Jadi awake dhewe iki urip niki nang alam donya iki kok nyembah Allah. Aja nyembah liyane Gusti. Aming tata carane nyembah menika diatur nganggo agama. Terus napa mboten? Sebab nek nyembahe wong Buddha, wong agama Buddha ya nyembah Gusti Allah lho niku. Ane mbah Gusti Allah sapa aku ya ora ngerti. Niku tata carane nggih beda meneh. Nek wong Buddha iku nanggon ngarepe reca kae niki nyembah Gusti Allah niku nek ditakoni ya muni sembayang ngono. Ya nyembah Gusti Allah niku.
Anjur nek cara Kristen beda meneh. Nggih napa mboten? Wis tau ndelok nang gereja. Oh, ampun jajal ndelok. Nek dina ngaat kae nyembah nang gereja yo karo nyanyi. Nggih mboten? Haleluya. Kae nek ditakoni ya sembayang nyembah Gusti. Lah ingkang dipun kersakaken Allah didhawuhke nang Al-Qur'an wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iya. Kula sampean urip nang alam donya aja nyembah liyane Allah, niki le nyembah diatur kon nganggo tata carane agama Lah nek cara Islam nyembah Allah niku pripun? Cara Islam nyembah Gusti Allah iku sedina sewengi kudu nglakoni salat 5. Niki tata carane nyembahi kalau kita dateng Allah menurut aturan Islam. Zuhur salat 4 rakaat. Asar salat 4 rakaat. Maghrib salat 3 rakaat. Isya salat 4 rakaat. Subuh salat 5 apa? 2 rakaat. Nggih. Nek subuh Gusti Allah mari kemurahan 2 rakaat. Sebab apa ijah aras-arasen. Niki kebijaksanaan Allah. Lah kula sampean salat niki naminipun nyembah karo Gusti. Lah nang nggone Islam nyembah Allah ke ana nganggo tata cara rukuk. Nggih mboten? Nalika rukuk kae maca tasbih muni priye Kang? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Maha suci pangeran ingsun zat kang agung. Ya kuwi Gusti, iki nalika rukuk. Engko nek nalika sujud beda meneh. Nalika sujud kuwi luwih ndekem, brase dijengking, bokonge dadi ndas ki nang sak ngisore bokong. Posisine niku iki tanda-tandane kula sampeyan iki sujud maring Gusti. Lah nang kono wacan tasbih ya beda meneh. Nalika jengking sujud ki lek maca subhana rabbiyal maha suci pangeran ingsun Gusti Allah zat kang maha luhur. Lek muni maha luhur ki mergo awake dhewe jengking. Nek wong jengking karo wong nang dhuwur ki kira-kira dhuwur ndi? Nggih lho mboten. Lah niki tata carane Islam kaya ngoten niku nyembah Gusti Allah. Dadi wong muni nyembah Gusti Allah nek ora nglakoni salat 5 wektu iki nek cara aturan Islam ya kuwi wong sing ora nyembah Gusti. Ditakoni kowe agamane apa Islam? Cok salat ora ngapusi niki. Ngapusi wong aturan Islam niku nyembah Allah niku nganggo nindakake salat 5 wektu iki sing ora kena di. Nek liyane mulo monggo arek salat luweh ra luweh. Duha sampean arek salat yo luweh, ora yo luweh. Wong salat ya diganjar, ora salat yo ora diganjar. Lan ora disiksa ora salat duha niku Kang. Wong niku sunat. Sampeyan arek salat tahajud monggo ora ya luweh wong panjen potongane. Iki mboten. Wah, nek jar kula salat tahajud iki salat sing jengkelke kok ya Kang ya. Wong sing ngantuk kok dadak kon tangi raup barang mongko mongso anyes jan ya. Lamang tahajud e ora dosa ayo ora. Ora apa-apa. Ora tahajud iki ora dosa. Anjir priye? Ayo teko sakarepe sampean arek tahajud ya luweh ora ya luweh. Ming Gusti Allah niku nang Al-Qur'an ngendika ngeten lho Kang. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda.
Nek kowe kabeh do gelem tahajud, sok nek mati kowe iki nang akhirat tak papake nang makom Mahmud. Nek wis mati kula sampean nang akhirat iki karo Allah dipapake nang makom Mahmud. Makom Mahmud ki ngendi? Nang swarga. Swarga ngendi? Tirai rono. Ngayel. Ya. Niki dawuhe Allah. Jadi ora tahajud niku ya ora dosa wong niku sunat. Tahajud niku sing wajib saka Allah diwajibke namung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku wajib nglakoni salat tahajud saka ngersane Allah. Ning kula sampean umate niki mboten dipun wajibaken namung dipun sunataken. Ha kok kula sampean iso nglakoni salat tahajud Gusti Allah le dawuh asa ayab asaka rabbuka maqam mahmuda kowe sok nek mati tak papake nang makom Mahmud ngono lho Dul. Ayo wis kono garek milih arek kepengin dipapake nang kono apa ora nek ora wis ramang tahajud wis turu wae wis. Ya niki Allah le dawuh kula sampean penyembah Gusti Allah. Lan mula pangsuli malih cara aturan Islam, cara tatanan agama Islam penyembah Gusti Allah niku ya nglakoni salat. Sing wajib iku ana 5 wektu. Sing liyane kuwi kabeh sunat. Kaya ta salat duha niku sunat. Salat tahajud sunat. Salat qobliyah ba'diyah niku ya sunat. Salat hajat ya sunat. Salat tobat ya sunat. Salat mutlak ya sunat. Kula niku nek maca kitab ulama-ulama rumiyin niku wonten ingkang le nindakake salat sunat pendak bengi niku saben-saben bengi salat sunate niku ping 1000 rakaat. Masya Allah, ulama-ulama rumiyin kok iku ana sing kuat sewengi kok salat sunat kok 1000 rakaat. Alah kula sampean ming 2 rakaat tahajud wae bola-bali leren. Nggih ngoten. Aku kok pendak bengi kok 1000 rakaat. Kula niku maca kitab niku ndelok riwayat niku dodho kula tak pok-pok dhewe walah. Walah kowe iki ndene kok misal 2 rakaat kok ya ora katir. Iku ana kiai salat 1000 rakaat pendak bengi niku masyaallah. Panjen kita menika sedaya mila monggo bali nang dawuhe Allah kula panjenengan pokoke le nyembah Gusti Allah aja nganti leren. Salat 5 wektu iku rupane pelaksanaane le nyembah maring Gusti. Lah nek kula sampean pun padha nyembah Allah wis padha nglakoni salat niki dereng rampung ora mung teko nglakoni salat tok. Apa Gusti Allah ijazah dawuh wabil walidaini ihsana maring bapak mbokmu kowe kuwi kon padha mbagusi. Gadah bapak napa mboten? Gadah mbok napa mboten? Saya gadah. Kasing meneng wae barang kae duwe. Gadah bapak ya Pak ya? Gadah mbok. Lah niki dawuhe Allah. Kula sampean sakwise padha nglakoni salat 5 wektu aja nganti padha nglalekake le bekti mbagusi maring wong tuwa loro yakni bapak karo padha uga bapak mbok mau isih urip utawa wis niki awake wajib bekteni. Ana bekteni wong tuwa aja urip. Ha iki ya tata carane ya mbekteni wong urip. Paham mboten? Gandeng wong pancen ijeh dadi siji sak omah karo bapakne mbokne monggo. Bapak mbok kula sampean sing ijeh dadi siji sak omah sing do sugeng do dibekteni. Ha kok saiki kok dadi anak dadi siji karo wong tuane sak omah
kok malah karo bapakne mbokne kok ora tau takon jajal. Duwe apa-apa ya direboki lemari dikunci. Pancen jan edan kok gitu. Nggih mboten. Monggo nek cara dawuhe Kanjeng Nabi, nek kula sampeyan duwe wong tuwa isih urip tur iso dadi siji sak omah kasarane. Niki nek kula sampeyan ki duwe dedaharan apa wae, kula sampeyan ki aja dahar dhisik sadurunge bapak ibu sing jeh sugeng diaturi. Ngono kuwi angel lho yu, temenan kok. Apa menan nek wong tuwa ki muni mara tuwa. Ya ora Kang, jan disepeleke. Padahal nek ndelok cara aturane senajan mara tuwa ki wong wis ora batalke wudu. Lha mboten. Sampeyan wong wedok dipek bojo wong lanang, kali bapake bojo sampeyan lah ora batal. Ngono kuwi aku kudu dibekteni kok njur demeh mara tuwa dadak di paham mboten? Paham mboten? Wah, jebulane nata urip ki bisa oleh ridane Gusti Allah ki ora gampang ya Kang ya. Ayo lek ngaji mulai ya jan ra leren. Lek jamaah ya ora leren, nek wiridan ya jan katok. Ane wong karo bapakne mbokne dadi jamaah ra tau tak. Terus ke lek ngono kuwi mudyar ora iso ngentut kowe. Ya. Dadi Gusti Allah niku le dawuh sakwise awake dhewe kon padha nindakake nyembah Allah rupane nglakoni salat 5 wektu niki nek ijeh duwe wong tuwa. Nek duwe wong tuwa kita kedah mbekteni. Nek wong tuwa isih urip nggih monggo dibekteni sak saged-saged. Sak saged-saged. Wong bekteni wong tuwa aja urip ki angel kok. Gampang angel. Kula matur angel ki wong aku ya wis nglakoni kok. Kula niki setunggal wekdal tasih bapak simbok kula aja urip. Kula niki mboten rumangsa salah karo bapak. Mboten rumangsa salah. Ning kok ujug-ujug kula niki medhun ngaji ditimbali karo bapak. Didukani. Wah, jan teko sawan-wan kae. Kula nggih teko mendel mawon, aku ki salah apa ya kok karo bapak kok didukani kok ngene tak petani dhewe. Kula nggih mboten bantah, mboten jawab teko mendel mawon. Didukani kali bapak niku. Mandang sampun rampung. Kula wis mendel. Terus bapak ampun tindak, njur kula nyedaki simbok. Mbok napa? Aku ki salah apa ya mbok karo bapak kok diseneni sak pol-pole aku ki mengko jan tak petani aku ki salah apa karo bapak ki kaya-kaya ki wong ora nyalai kok didukani. Ning aku wong senajan priye-priye krana sing dukani bapak aku ya ora wani jawab. Tetep tak akoni aku ki tetep salah. Ora kok bapak tak salahke ora. Terus simbok niku akhirnya sing jenengane wong wedok landur sorene kok nyedaki bapak. Mas Kyai napa anake iki salah apa to kok diseneni. Niku simbok niku belani kula. Aku tak tak biji kowe mbok belani aku. Akhirnya terus bapak niku mendel mboten ngendika kali simbok niku. Terus esuke meneh kula ditimbali malih. Wah, seneni meneh. Pikir kula niki medhun ngaji timbali malih. Wah, ndak arep seneni meneh ya. Aku wingi medhun ngaji kok didukani iki seneni meneh kok ditimbali. Kula ngadep terus mendel mawon kula. Bapak niku lek ngendika, "Gun, dalem luput aku di ngapura." Kok bapak lepat wingi kaya aku nyeneni kowe. Pancen ya tak angen-angen ki sing salah aku wong kowe ki ora rumangsa salah kok tak seneni. Ya aku di ngapura, aku tak pikir wong tuwa iki tak biji 100 sih. Jenenge wong tuwa gelem njaluk ngapura karo anak. Ning kula nu didukani kalian bapak nu atine ikhlas ora priye-priye.
teko ngrumangsa nek kula niki salah. Ning nggih niki nate setunggal wekdal kula karo wong tuwa niku mungsoi, tahu aku. Estu niku. Lah critane priye? Gusti Allah le dawuh kon bekti wong tuwa. Aku kula niki lak karo bapak niki lak dipondoki nang Payaman lak pel taun 59 akhir. Nganti tekan tahun 29 akhir. Dadi kula nang Payaman ki 10 tahun. Lah terus kula wangsul. Kula wangsul niku mboten mangkat-mangkat terus ora mangkat meneh mah mangkirin Pak. Kok kesel. Terus akhirnya kula lebar maghrib lebar isya gasik nika ditimbali. Kula ngadhep terus dicengi kitab takrib sing ora ana sah-sahane janyar. Ora iki diwaca tak rungokke. Duh tobat iki. Wong kula niku pancen nang pondok ora tau ngaji. Wah akhirnya kula maca kitab niku. Dilalah lek macane akeh sing salah. Lek maca akeh sing kleru. Walah, kula lebuare diseneni jan nganti ana 2 jam lho. Ning kok diseneni karo bapak 2 jam no atine ora trima. Ha wong aku kon mondok ya wis mondok kurang manut apa. Ming ora inter kok seneni. Aku ayo ngono to. Wah aku terus akhirnya dendam kali bapak. Yo krana aku wis manut karo bapak. Ning seneni mulai saiki aku ora kepengin ketemu bapak arep ora matur karo bapak. Kula dadi siji sak omah ki ana 2 tahun ora tau kepethuk bapak. Mboten gelem kula anggere bapak mlebu omah kula kesah. Mangke ngarep bapak mulang ngaji kula bali madang. Wis ngono kuwi 2 tahun lho niku Kang ora tau kula gelem kepethuk bapak. Terus akhirnya niki kula niku mandang jengkeli wong tuwa ngoten niku karo Gusti Allah dihukum. Dihukum apa? Krana kula jengkeli bapak niku kula niki karo Gusti Allah zaman tempo antarane kurang luwih 2 tahun niku dihukum apa? Ora tau iso turu nek bengi niku. Jadi kula niku dihukum kira-kira ana 2 tahun ora tau turu awan bengi niku. Niku mergo lek jengkeli wong tuwa. Lah terus bareng pun dihukum ngoten niku, kula akhire tekan seprene kula niku jeh kelingan. Wulane wulan Dzulqa'dah. Dinane malam Jemuah Pon. Niku kula niki kok ujug-ujug kaya ana wong ngelike mbok ya tangi kala-kala salat santri kok mendekok wae. Aku terus akhirnya jam kalih niku tangi lebar tangi terus mujahadah. Terus mujahadah ya maca Yasin niku kaping sekawan. Wis rampung terus wis turu neh. Turu malih kira-kira jam 3 mapan turu. Lah nalika turu niku kula niku sakjroning makler turu kok ngimpi. Nah ya ngimpine kula ya ngimpi ra genah ya Kang ya. Kula niku dirawuhi tiyang sepuh nganggo klambi jas tutup ireng. Nganggo kethuk kaya ngeten iki biasa ngeten. Njur nganggo sarunge niku kula kelingan sarung Donggala. Kotak-kotak biru ireng. Niku ngagem teken. Terus nyedhaki kula. Ngendika, "Nang dalem kowe ngerti pura karo aku?" "Mboten, Mbah." "Mboten." "Ora ngerti?" "Mboten." "Aku mbahmu Dalahar Watu Congol." Ngendika ngoten. Wis kowe nggogok kene kowe arek tak wis sego tak kon madang. Ngoten. Aku harus nggogok. Kalih mbah niki dipundhutke sego. Sak piring gedhe niku lho, Kang. Kebak niku. Ning sego tok ora ana lawuhe blas. Ora dipangan, dientekke tak tunggoni. Pun tak pangan entek umpamane potongane luduk.
Simbahne ngendika malih, "Kowe sik aja lunga ijeh sak piring, tak jikoke meneh." Cepak sami kalian niku. Kebak ora dintekke, tak tunggoni. Tak pangan entek. Kowe sik aja lunga ijeh sak piring maneh. Wah sing ping telune niku kula nganti ngulat-ngulat jalan. Ha segothok jalan kok Kang. Sok piring kebak. Ora dintekke aja nganti ora entek, tak tunggoni kudu entek. Nganti ngulat-ngulat kula aduh masyaallah. Mandang wis entek. Kok niki Mbah Kiai sing ngendika muni Mbah Dalhari kok wis cukup kowe lek ngaji karo aku. Ngoten. Aku lha niku melek lah masyaallah. Aku ki ngimpi kok ngaji priye ya mengko kon madang kok. Kula niku antara seminggu ra wani ngomongke apa-apa arep impen niku. Akar tak omongke engko paling digeguyi wong ngimpine aku. Aku mandang let setunggal minggu. Kula niku wis 2 tahun ora tau kepethuk bapak. Niku ngarepke maghrib niku kula ditimbali kali bapak liwat simbok. Kaedah anake konrene tak omong. Nek kali simbok niku ora tau muni mbokne ngono nyebut jenenge. Simbok niku lak jenenge Mahmudah. Dadi bapakne ngundang dah. Kaedah anake konrene tak omongane. Ha terus simbok manggi kula. Oh, dalem kae ditimbali bapakmu kon ngadep. Wah, mboten kok tak seneni meneh. Ora. Wah, ora apa ta kula ajeng mboten ngadep. Ora wong ka ditimbali tenan yo tak dampingi aku kok nek nyeneni ben nyeneni aku bapakmu. Lah niki estu. Kula dipun dampingi simbok niku wis 2 tahun ora tau kepethuk niku. Bareng ngadep terus ngendika, "Gun dalem gandeng aku ke mengko bengke dikongkon kon maca manakib nang Mbran mungal ngoten. Mbran niku niku. Mula kae mengko balae ngaji aku lebar Isya, ana tafsir, ana ihya, ana i'anatut thalibin kae diwaca. Wah, kula niku payah iki. Kon maca tafsir Jalalain, kon maca Ihya, kon maca I'anatut Thalibin, syarah kitab Fathul Mu'in. Priye to ya maca takrib do salah kok. Malah aku men maji. Arek ora gelem ku seneni meneh. Gelem mongko aku tau ngaji. Wis teko kula ndek pikirane luweh. Teko tak gelem perkara dosa lah aku sing dosa bapak nganti ora iso. Aku wis teko ngono hae. Estu mandang lebar Isya kula teko munggah ngaji. Jebulane bapak niku mboten tindak ngrungokke lek kula ngaji nang ngisor. Niku pondokne lantai kalih. Lah lek ngaji nang dhuwur. Bapak niku jebulane nyimak lek kula maca tafsir, maca Ihya kalian maca I'anah niku. Wis sareng enjinge pun dikandeli mawon kula ora diarori ora barang. Terus let sedina meneh niku ngendika malih, "Pun dalem aki engko bengi aku kon tahlilan kuwi ki nang jetis. Kae engko balae diwaca meneh. Let sedina niku kula kon maca meneh." Wah, jajar tenan karo. Bareng sampun kaping kalih niku tak rungokno, jebule bapak nggih mboten tindak. Ya menyimak niku. Mandang sampun ping kalih kula dijajal, terus let seminggu kula niku ditimbali. Kon dalem kowe tak kon maca kitab ke tak rungok-rungokke mung kowe aku ya wis mupakat. Mula gandeng kowe saingan tak wae gawean, kowe iki tak kon ngewangi melu maca kitab. Wah kula niki lak atine wah piye. Nggih, malih tak pikir-pikir riyen, Pak. Mandang bengi jam 4 kula tangi terus kula mlebu nang kamare bapak. Saya ganti bapak tak ajar. Bapak niku kayak entes nglinting udut kayak lebar
wiridan salat tahajud ning nglinting udut nang kamare bawaan kula mlebet. Terus kula ditolak. Ngopo? Nyuk-nyukan rene. Ajeng ngaos, Pak. Ngaji apa? Nggih niki kitab sing teng lemari niki ajeng kula ngaji sedaya ning kula nyuwun kanthi sanget apa? Sakderenge subuh kedah sampun katam sedaya menika. Bapak tak ganti tak ajar. Takon mulang kitab sak lemari ini katam sadurunge subuh. Padahal kula lek ngadep jam 4. Bapak niku mandul mawon. Kirane batine bocah edan. Ning kula niku ngertos keistimewaan tiyang sepuh. Jebulane bapak niku ya wong pinter. Mulang kitab sak lemari niku durung subuh katam. Niku lek mulang sepele lho, Kang. Yo kene maju. Kula kan maju. Bapak sila ngeten iki njer kula kon sila nang ngarepe bapak. Dengkul wek kula sing tengen niku kon gathuke karo dengkul kiwane bapak. Sing kiwa gathuke nang dengkul tengene bapak. Bar pun kula gathuke ndi gorene tanganmu sing tengen gorene. Terus candak tangane. Lek ngendika lek mulangne memang ngeten, ajaztu ilaika jami'il kutubi fi sunduk. Kula yang menjawab qabil tu ijazataka lillahi ta'ala. Wis katam lek mulang kowe mulang ngoten niku. Ah masyaallah. Niku mandang pun ngoten niku kula maca kitab niku diparingi gampang lho, Kang. Iyalah masyaallah. Dadi Gusti Allah ki arek maringi ilmu niku jan ora kangelan. Lek ngaji 10 tahun maca takrib ora teyeng. Aku muni qabil tu ijazah tak maca kitab purna-purna kok teko iso. Niki hikmahipun bektos dhateng tiyang mula ngantos sak mangke menika kula niku nek ana apa-apa isih cok ditemoni bapak. Wong kula diperintah bangun pondok sing teng Kidul Griya nika. Bapak lek ngendika kowe takon gawe pondok teng pundi Pak asok karepmu. Nek teng Kidul Griya ayo luweh kono. Ning kowe tak welingi des pundi Pak. Kowe takon gawe pondok ning aja pisan-pisan kowe njaluk bantuan karo pemerintah. Ngoten. Nek kowe njaluk bantuan pemerintah haram. Ngoten bapak niku. Keras pol. Bapak niku nek karo bondo pemerintah jan pancen mboten patek gelem. Nriki niki biyen karo pemerintah arep dibantu sumur bor niki. Nang pojokan dibor nganti ping 6 ora iso metu banyune niku. Ya akhire sumure niku dipindah nang cedhake omahe nggon Pak Amin, Pak Mbu Maisun ngono kae. Niku saking pemerintah. Nah, kula terus akhire estu ya wis bismillah lah nderek dawuh tiyang sepuh. Kula bangun pondok niku sinareng sampun dados mun wis anu ha niki apa-apa kuwi didelekke wae. Keri-keri ini dereng tebih. Nalika adik kula niku ajeng bangun pondok niku nggon kamar mandi. Niku lak nggunakake bantuan saka pemerintah duwite 15 juta apa pira. Ajeng bangun nggon kamar mandi pondok kula niku adik kula kan dalu didukani karo bapak. Kowe ora nyuk-nyukan, cah wingi sore ora ngerti-ngerti tlepong barang templek nang kono. Adik kula sowan esuk-esuk dateng panggenan kula. Mas, napa? Aku ngono ajeng rencana iki nggunakake duit bantuan lek menawi Pak Wakil Bupati kok dalu bapak duka-duka mendika tlepong templek-templek kono pripun Mas? Ya wis teko kae diwehke kono wong desa pen ge sukan apa kuwi kok tak golekne. Akhire material niku sing pun dituku niku tak kon nyerahke nang liyane, ha sing mriku lanjur sing golek kangelan nggih kula. Bapak niku macem masyaallah. Nganti tekan spriki niku ora ana apa-apa niku jadeleke kula niku. Adik kula niku nggih ngoten. Dadi tak pikir-pikir nek pancen kiai iki pancen ora mati kok Kang estu kok niku. Kaya wingi tak maturke nang Payaman ya Kang ya. Kula wingi ngahat lak ditimbali karo putra wayahe Mbah Kyai Sirat didhawuhi nderekke haul nang Masjid Payaman
kula sowan mriku nggih. Kula nggih matur, apa anane apa sing tak aturke ampuh bener apa ora kok luweh aku ngono. Pantes lebar ngaji aku ya bali kok ndak ada diwelehke aku. Niki pancen kula nggih matur, Mbah Kiai Sirat iki ora sedo, aku lak ngono ya Kang. Sampai nek sing ora ngandel takon mbukteke susul aku ya ngono kok. Jadi niki pancen Allah dawuh Al-Qur'an wala tahsabannal ladina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Dadi nek para ulama niku mboten sedo, namung dipindah papan sing luwih mulya dening Gusti Allah. Mulane kula panjenengan sedaya monggo pupung isih do diparingi urip nang alam dunya niki gandeng kula sampean saiki arep cedhak karo nabi wis ora ana nabi. Arek nyedhaki para sahabat ya wis ora ana para anane namung para alim. Mila kula panjenengan muga-muga dadi wong sing bisa gelem cedhak karo ulama ben mengko nang akhirat karo Gusti Allah dikumpulke dadi siji karo para alim ulama. Insyaallah nek nang akhirat kula sampean kumpulke dadi karo para ulama mengko kula panjenengan ya bakal dicedhake karo Kanjeng Nabi. Sing pungkasane kita tetep karo Allah arep dipapake nang swargane Gusti. Amin. Allahumma amin. Pisan malih kula nguwataken dawuhipun adi kula kala wau mincang malam Setu niku insyaallah tanggal 1 wulan Mulud. Monggo kula panjenengan tata-tata nang ati niat hormat mauludan mahabbah dhateng Kanjeng. Sing iso maca berjanji ya monggo do berjanjenan, sing ora iso ya teko duka-ukae maca selawat nggih. Insyaallah angger kabeh mau diniati mahabbah dhateng Kanjeng Nabi kula panjenengan benjang wonten akhirat bakal oleh bagian syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma